Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur kinerematan dimatang Bapak Lurah berserta sekondarikipun atau sebugi seperangkatipun amboten sipe para bini sepuh sesepuh para bapak-bapak para ibu-ibu adik-adik sedoyo ingkang rawuh boten tansah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pindah nggih silaturahmi dumateng Bapak Sugianto sak kaluwarga wonten Gunung Wetan mriki. Kawula minangka suli sarira saking panjenenganipun Bapak Ratanto dalah Ibu Wati ingkang sekewau sampun masrahaken dumateng kula. Ugi panjenenganipun boten saged nderek maraksowan wonten bidalem mriki. Ananging panjenenganipun ngaturi kula lan sak rombongan ingkang kathah niki wau sampun leres-leres lan saestu bilih panjenenganipun Bapak Ratam ugi Ibu Wati masrahaken upo rampe pinanganten napa dene upo rampe kangge gancaring adicara ijab kabul ugi adicara panggih ingkang insyaallah benjang badhe kateman wonten mriki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para sesepuh saha bini sepuh ingkang satuhu kula bekti. Dumateng Bapak Ibu ingkang kawula hormati. Kula ingkang minangka sesulih derek kula inggih menika Dah Sugianto saka adi kula Kardi ingkang menika Pak derek kula Suwito mboten saged kuwami matur awit saweg ngraosaken gombong mongkoki penggalih nampi pisungsung kadampesan sawontenipun. Kangge salajengipun pasraing gesang menika sampun dipuntampi kanthi sukarenaning penggalih. Menapa menika wujud menapa kemah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Bapak Kades Pekuncen ingkang kula hormati selaku mewakili Bapak Ratang alias Bupati sekeluarga. Lan mboten supe dumateng rombongan keluarga besar Pekuncen saking Bapak Ratang alias Bupati sekeluarga ingkang kula hormati lan ugi kawula tresnani. Cara bahasa Gunung Wetan dan kali Pekuncen pada baik. Nrima besan. Nyung jane cokan iri. Jaman nanti mana ora besan-besanan ora jejeran. Kadang-kadang yang nyane dadi pengantin aja wene ya. Kayane nini-nini. Dados kula matur nuwun banget atas besane saking Bu Wati Pak Ratang nggih. Makin ini pun diterima, kulon baleni, kulon terima matur nuwun atas kebesanane panjenengan untuk keluarga kulo supados jere niki nggo ngenteng-ngenteng bebane Bapak Rito. Kulo kali besare matur nuwun sampun makin-makinnya setelah pernikahan nggih wis dadi satu keluarga.
soalnya apa turunannya buyute wong kepuncen aja mikir jerek kian wong gunung wetan ku doang liang du turunannya purwa ada